Amma Pak Tui. Al-Mukarram Bapak Ali Ulama yang kami hormati, Sahibul Haja Bapak Bari, Ibu Rati sekeluarga yang kami hormati, kepada Bapak seperangkat dusun Kabupaten Tejo RT RW atasnya yang kami hormati, kepada Bapak Ibu pihak dari pengantin putra Trata Kedabung yang kami hormati, dan kepada Bapak Pengasuh juga yang kami hormati, dan tak lupa kedua mempelai yang berbahagia. Alhamdulillah wa syukurillah, dengan mengucapkan puja dan puji syukur kita panjatkan kehadiran Allah Subhanahu wa taala atas limpahan rahmatnya, sehingga pada siang hari ini kita bisa hadir memenuhi Sahibul Haja tanpa ada halangan suatu apapun, dan mempelai berdua senantiasa diridai Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam semoga tetap tercurahkan. Ayo sing kembang mayang. Beliau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena hanya beliaulah yang membawa misi ajaran, sehingga dari zaman kegelapan sampai menuju terang benderang, yakni tersiar agama Islam. Para undangan Bapak Ibu sekalian yang kami hormati, kami di sini sebagai pembuka acara. Untuk menyingkat waktu, langsung saja kita bacakan acara yang akan kita lalui bersama dengan susunan sebagai berikut. 1. Pembukaan kami sendiri. 2. Pembacaan surat Al-Fatihah. 3. Sambutan penerimaan pihak pengantin putra. 4. Sambutan dan pengarahan dari pihak pengantin putri. Demikianlah yang akan kita lalui bersama. Sebelum mudah-mudahan acara yang kita selenggarakan pada kesempatan hari ini bisa berjalan lancar tanpa ada halangan suatu apapun. Acara berikutnya adalah sambutan dari pihak pengantin putra yang akan kita sampaikan oleh Bapak Tasemat. Kepadanya kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak was memandang teman. Ayo pisang kas kagum temanten sarimbi. Sing buanter sampai bogor kembangi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Shalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Al-Mukarramun dumateng para alim ulama, kiai, ustadz, sesepuh, saha pinesepuh ingkang satuhu dahat kinurmatan, dumateng
ingkang kagungan gawe Sohibul Hajah Bapak Bari Sohibu Riyati Yohan Narti ingkang kawula hormati dumateng kemanten Sarimbit Woroayu Setiawati bener dalah Raden Mas Jainal alias Cekki ingkang bingah ing penggalih sonten menika detik menika dumateng para bapak ibu penderek utawi pengiring temanten kagung saking tratah Kedhawung Desa Banjarsari Kecamatan Ngajur ingkang kawula hormati boten sumen dumateng para bapak ibu biodo sinoman sak sedayanipun ingkang derek-derek ing kuyung hajatipun Bapak Bari ugi ingkang kawula hormati. Sadayanipun monggo kita lansah muji syukur dumateng arsanipun Allah Subhanahu wa taala dene menapa kula saha panjenengan sedaya saged rawuh wonten dalemipun Bapak Bari boten sanes tujuanipun nggih menika iring-iring temanten saha temu temanten. Alhamdulillah sarawuh kula sarombongan saking tlatah Kedhawung boten wonten alangan satunggal punapa-punapa. Kabeh kalihipun selamat saha salam katur kunjuk dumateng arsanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikang tansah kita ajeng-ajeng ing menika syafaatipun wonten donya lan pindhang kelak wonten yaumil kiamat. Rawuh ingkang satuhudan kinormata iki kula boten panjang-panjang boten dawa-dawa namung nyampaaken utawi nopo rumah rentengipun saking keluarga Kedhawung nggih menika Bapak Ngatari. Sadaripun kula nyuwun ngapunten ingkang kathah dumateng Bapak Bari sakeluarga sarawuh kula saha sarombongan mugi wonten kekirangipun tata susilan tata krama kirang nuju para dumateng para kadang kula termasuk Bapak Bari sadaripun kula sadaripun nyuwun pangapunten ingkang sakaragatipun. Ingkang sepindah ingkang kawula aturaken kula minangkani saking Bapak Ngatari Kedhawung termasuk yang sepahipun temanten kakung sepindah ngaturaken pangapunten ingkang kathah nggih menika Bapak Ngatari sonten menika boten saged derek-derek wonten tengah-tengahing acara punika. Amin. Bapak Ngatari wonten dalem kathah pagaryan pegawean ikan boten saged dipuntilar utawi dipuntinggal boten rawuhipun Bapak Ngatari ing mriki kula mewakili angsal amanah saking Bapak Ngatari ngaturaken salam taklim kanthi ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam taklim kula wau dipuntujaken utawi katuraken dumateng Bapak Bari sakeluarga. Salajengipun ingkang mongkalih kula masrahaken temanten kakung nggih menika Jainal Ceking. Kira-kira guyu dhewe. Kapurih masrahaken dumateng Bapak Bari, kapurih ing mriki mugi-mugi Jainal wonten dalem menika mugi-mugi boten dipun wastani koyok anak mantu muga-muga muga-muga dikoyok anake dhewe boten pancen silatan wis diuk metutuk koyok anake dhewe mulai cilik sampai saiki wis dadi keluarga. Lah iki mung bilih
Jainal wonten dalemipun Bapak Jari kene wong anyar. Wong si anyar kadang-kadang nek penting mriko teng grobian boten karu-karuan polahe. Mesti yo polahe boten karu-karuan. Tapi engko nek saiki biasa-biasa saja. Sakala bangsane arek durung ngerti lan iki. Tram kasusilan tata krama tindak tanduk kirang nuju prana saderengipun kula atas wakilipun Bapak Natari nyuwun pangapunten. Lan salajengipun Bapak Bali kula suwun termasuk yo momong arek sing durung ngerti, sing durung paham yo omahe Pak Bali yo apa kating bina rumah tangga yo yo apa durung paham iku dadi kula suwun Bapak Bali sak keluargane mbok bilih wonten kekiranganipun tata krama tata susulanipun Pak Jainal kula suwun segan-segan pun sampai sukan-sukan nyukani wawasan-wawasan dididikan dumateng Jainal. Nggih Pak Bali. Ya ono sanu putih Jainal yo sesukan-sukan ya ayo dituturi murid pener-penere Jainal. Sak balike tak balik meneh nang Mas Jainal ya ditutur wong tuwa aja mbaku kok mangku kawaton gawe saenake udel. Udele. Kudu manut karo perintahe wong tuwa kudu kudu manut karo wejangane wong tuwa murid rumah tanggane Jainal karo Setyowati mungguwe wong keluarga nuwuhaken rumah tangga kang sakinah mawaddah warahmah ingkang dipun berkah dening Gusti Kang Maha Kawasa. Salajengipun kula masrahaken ugi ngapunten Bapak Bari kanca-kanca kawadah termasuk kanca-kanca sing kuwatah sing derekno Jainal kula wau. Kulo kinten boten wonten ingkang tiyang sanes sedaya kula wau tasih pernah derek ya ana sing pernah misanan minduan wing telu ya putu ya buyut dadi keluarga kabeh. Nah iki sarawipun kanca-kanca penderek nggih menika tumanten kakung saking tlatah Kedawung beto-beto utawi ngindit-ngindit nyuwun-nyuwun. Dan ini dipun pasrahaken dumateng Bapak Bari sak keluarga iki wondene mbok menawa sakpungkure temanten pengiring temanten kakung saking tlatah Kedawung sing biasane biodo Mbak Satuni barang iku kok dirasani jadwal teko daun pahit biasanya biodone yutun barang iku ya jadi sekolah suwun sak mengker kulo sak langsung kulo pun sampai digunem kabeh makot di rumah sani dianggap enak lagi kulo pasrahkan sepenuhnya ubi-ubi dipuntramikan terus kanti asokan kubungi mana kalian Bapak Bari sak keluargane sedoyo ingkang pungkasan nggih menika kula sami malih ngapunten kagatah kula sami malih ngapunten kagatah sarawuh kula sakelungan ingkang terakhir kula sami malih tirose Bapak Natari nggih tirose Bapak Nate ingkang pungkasan benjing nggih benjing jam 9 utawa jam 9 temanten segala katuran wonten dalam kudawu utawi wonten kalemipun Bapak Natari utawi temanten kakung nggih kula langsung malih Beijing antara jam 9 utawi jam 9 temanten sekalian katuran rawuh wonten kedawu utawi dalemipun Bapak Natari saha temanten kakung mungkin pengantin nggih boten kuat kata-kata dari pengiruk suwi-suwi ya nuruti sohan ya buat pengantin ikan kesakit kula terangkan buat pilih wonten kirang rami pun yang kula matur awal matas pungkasan kula manung suruh prah buatan sisi sekali lepas perlu kalau terangkan buat bunyi pangkabutan kula lagi bila taufik wali daya kula rindu wali naya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dan selanjutnya yaitu sambutan dari pihak pengantin putri kepada Bapak pengasuh Bapak Kali, Bapak Kalimin Kota Kolo Surabaya. Kami akhiri saya sebagai pembaca acara, kami akhiri cukup. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi akala nikah wa karrama alaina sifat. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Usikum ibadallah wa iyyaya bittaqwallahi faqad fazal muttaqun. Wa qala Allahu aidan wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati faman raqiba an sunnati fa laysa minni al-hadis aw kamarah. Katerakan mukarramin kulo dhateng sedaya panjenenganipun para alim, para ulama ugi para kiai kang tansah kawula mulyakaken.